Bima Retna. Swargamu ana waduke Bathara Kala. Bathara Kala? Apa? Aku lega lila yen pancen kudu ndok pangan. Ning sawangen to, kowe iki lanang aku wadon. Yen langsung kok pangan ngene apa ora kira-kira malah rugi. Maknane aku kok panganen ning sadurunge kok pangan kowe ora pengen mangan liyane. Maksudmu piye? Aku ki ngerti karo kahananmu sing kaya mengkono nek senenge ora ukur. Wong wis gedhe brewok kaya ngono. Aku ngerti karo wong brewok ngene iki ya mecer. Iya ning elekku ora betah melek. Ora pengen mbok piye ngicipi marang aku isih suci ra nate disenggol karo wong lanang sapa wae. Pecah sirahmu. Oh. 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 Sayang, mati aku. Sayang, mati aku. Mundur, bintang samudra kandengmu. Patih Wirata Nirdita kang dadi aranku. Kowe sapa? Mbara Nangga. Praminggat kokop getihmu maju. Hop. Ha. Put. Ha. Oh, yo. Putra Wirata Raden Utara praminggat gugateng sirahmu kendelen ha ha awas
Bapak seru kabranang ngeget waja mlintir kumbala sugal wijiling sabda wala ora patut babar pisan wadya bala saka Trigarta kapengkok ing Pancabaya bayane dombling jani kabeh dadi royongan kabeh dadi gotongan sawangen Ratu Trigarta Prabu Susarka adine Prabu Susarma menang karo aku tak sembah cindel abangmu
dasare rung entuk pangruatan trep lamun to swargamu ning waduk. Wah, orang gondro sepiro wong luwe kok dijarak urusane nyawa nek dijarak arep dipangan polahe kaya gangsingan mongko seneng aku yen mangan ki sing tak pangan ki mapan ngono ae arep dipangan polah senam barang karepe piye ora saiki tak pangan yen kowe tok mung nglilit lebokke kantong karumba ngenteni menungso sing akeh neng kene lagi rak tadah bareng andi ning wedok ayo arep nang endi kowe arep dipangan mlaku wae arep nang endi arep golek penginapan kok piye Bathara Kala aku Mustika Sari lega lila yen pancen bakal ndok pangan ning aku duwe panjaluk ya Kala sajroning 3 dina iki aku poso wetonku Mulaja kok gura-gudha wong yen prihatin nganti ndok pangan mesti bakal dadi memala kanggo kowe aku gelem ndok pangan yen rampung anggenku poso 3 dina ngarep ya tak enteni ra apa-apa ning tinimbang kowe mengko mlayu kene kaya kakang tak lebokne kantong karumba kene yen mung cah loro tangeh lamun wareg ora bakal Bathara Kala iso wareg merga ki aku ora tau ngitung rasane enak apa ora sing penting akeh yen dadi tak golek bocah Sukerta loro telu papat men cucuk nggenku gak pantut gumregut ngembak watang ngrabata mungsuh tangkep dodok kantaran bau saya ati jagat Dewa Batara jagat Mangestungkara sabar pisan Sita Randugamana playune bocah loro ki mau malah direnggut dening yaksa sing gedhene sak gunung cat katon cat ora yen ora kleru kang dadi pamawasku kae sing jenenge Bathara Kala sing gaweane mangani bocah Sukerta yen aku magut suraning ndriya tan wurunga padha karo sulung mlebu geni Bathara Kala kae wedine mung karo Kyai Semar Kyai Badranaya kowe ning endi Kyai
tak ngoro mundur sawadyane kadya nyarengi madya ratri pramila datan moka lamun to angine adem sesekaran ingkang mapan wonten Taman Sari hamekrok ngambar babar Gondowarung panenggih menika warnane negari sepuh rumiyin kagunganira Sang Prabu Parta Wijaya hanenggih negari Tabla Suket dene samangke ingkang kepareng jumeneng Narendra nenggih Prabu Parta Darsana ingkang nalika ing mangke kepareng amiji ingkang putra putri kekalih hanenggih Dewi Bumi Bimarna saha Raden Bima Candra mangkono ruruh ririh hangareh-areh kawijil kang pangandika kunjung berangkate
kaping kayu apu akringing lumut kangkung ira ijo Sri Kading dewasa naning jasa kembang karang sungsang kangkung ira ijo raten Bambang ira ya jagat ya dewa ya bathara Iwang Suksma diluwih muga paring pepayung mring panjenenganing Sun Prabu Parto Darsana satemah bisa murang kabeh kamulyan tumraping kabeh para kawula ing tabela suket anakku sakloron Bima Retna apa dene Bima Candra kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawa diwaji amiji dumateng ingkang putra sembah pangabekti kula mawan tuwan kula kunjuk semantun ugi kula ingkang putra pun Bima Candra ugi ngaturaken sembah pangabekti kunjuk ya ndak tampa cah loro dene semono anggenmu ngurmati lan ngaji-aji kelawan pun Rama kowe ndak kandhani lamun to negara tabela suket iki kraton lawas iki kraton lawas dudu kraton Masem ning lawas temenanane biyen ingkang ngasta bawah adil ora ing negara tabela suket ora ana liya kejaba simbahmu Parto Wijaya sing besanan kelawan Bambang Sekutrem lah apa to sebabe jeneng sira sakloron ndak paringi nugraha nama sing ngarep kabeh nganggo Bima Retna apa dene Bima Candra blaka suta blak kotang terus terang ya iki rasa gedene katresnanku anggonku banget duwe rasa ingkang gandrung kayungyun kelawan kapribadene Panenggak Pandhawa wong agung ing Jodipati ya kuwi Raden Werkudara Raden Werkudara mbiyen lair wujude bungkus dibuang ana ing alas Mandalasara suwine 15 taun parandene bisa ruwat saka panandang merga dayane Gajah Sena bleger dadi menungsa gagah prakosa godhek wok simbar jojo sekti tanpa tanding ya merga saka kekuatane lan kaprawirane mau ora kok banjur kanggo semungah sesungaran adigang adiguna ning
kaprawiran lan kekuatane Raden Bima dienggo njejekake adil lan bebener ngayomi para kawula sing ringkih ingkang nembe wae kelakon kabar sumebar warta rata para Pandhawa merga kalah sesukan dadu karo para Kurawa banjur kudu nglakoni dadi wong buangan ning alas Kamyaka suwine 12 taun. Ora mandhek teka semono isih dibacotake kudu namur laku kudu laku dedelikan dadi wong sudra sampali mapan ana ing kutha Goro sing dituju ya kuwi negara Wirata. Ing atase Raden Werkudara ki satriya prawira sing kondang kalok kajana priya parandene namur laku cukup dadi tukang jaga sapi mbelai kebu ngeleti daging. Nadyan to mung wong sudra sampal sing pakaryane mung kaya ngono nanging jiwa kaprawiran isih makantar-kantar ana anggane Raden Bima ingkang sesingklon dadi jagal Bilawa satemah bisa munah satrumurpa ing bakal ngobak-obak banyu bening ngogak-ogak katentreman ana ing Wirata saka pakartine si Kincaka Raja Mala kelawan rupa Kinca kabeh mati ana astane Raden Bima ora mung mandhek teka semono nalika Wirata dirampek mungsuh Ngastina kelawan Trigarta sing bisa mateni Ratu Trigarta Prabu Susarman utawa Prabu Susarma ora ana liya kejaba Raden Werkudara sing pancene panjenengane kuwi satriya sing sepi pamrih rame ing gawe yen iya ya iya yen ora ya ora jejeg kang dadi adek-adeke. Mula kanthi jeneng sira ndak paringi nama Bima kabeh kuwi sak bisa-bisa ki mujudake pandonga bisa kowe nulat nyonto nulodo marang panenggak Pandhawa mau. Waduh Dewaji menapa dipun keparengaken kula badhe nderek matur. Piye matura Bimarna menawi Kakang Mas utawi adi kula menika pun Bima Candra menika lajeng nulat dumateng lekasipun Raden Werkudara menika memper karana menika sipatipun kakung menawi kula menika lak pawestri wong madon niku krubya kabotan pinjung menawi kepengin kados Raden Werkudara kemawon mboten saged tur paminipun kula nyonto Raden Werkudara mongko astanipun Werkudara menika nggegem kados mekaten kula tiyang setri kok njur nggegem ngoten wong lanang ngruyuk kula sedaya mangke ngene kae to nggih kula saking menika kowe tak kandhani ya Nadyanto Raden Werkudara ki kagungan kuku kang sinebut kuku kacamata Pancanaka. Oh iya Pancanaka. Kuwi saben-saben ora paperangan mesti disingitke. Mula carane nyingitke kuku ingkang mapan ana ing jejempol kuwi mau dislempetake ana ing driji tengah. Men ora ngawis-tarani. Nah kaya ngono kuwi. Mergo panjenengan kagungan pusaka loro, pusaka kodrat karo wiradat. Yen kodrat cetha lamun to kuku Pancanaka, yen wiradat ya kuwi Kiai Gada rujak ulek. Nyuwun. Kok nyuwun kuwi rujak ulek. Rujak polo. Lah ya polone diulek ngono kuwi. Mula aja kendhu, aja nglukruk. Dina iki paribasan jagat diubengi ping 7 aja nganti mandeg yen durung bisa nyuwitake kowe cah loro marang Raden Werkudara. Mangan jur lakuning angin gugur agraning haraga ora purnita reh kakiri-kiri ora bumi pragempita
Meninggi Kanjeng Rama sinejer dados anak menika kedah bangun miturut ing reh perintahipun tiyang sepuh saya menika panggayo ingkang suci lan luhur. Kula kepingin lan kumacelu anggen kula badhe nyecek kawruh ngudi ngelmu pitepangan kalian Raden Werkudara. Mula Kang mangkun ora perlu ngenteni sesuk-sesuk Bima napa dene Bima Candra dene iki digelak lakune pun Rama pribadi sing bakal nglarapake jeneng sira saklara nang ngarsane Sang Pandhawa Pandhawa. Kula putrane ingsun sira iku sesak lan jenenging wong kula kulih ngarep guru kula yen tanamu kusa sangri amit pasang kalimat tabi tinebening tulak manut damaing tang tuwak jengandika sinuwun Prabu Puntadewa nuninggih kasinggihan katuran pinarak ingkang prayogi Sang Prabu. Pangraos boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara ingkang ageng inggil menika Raden Werkudara Raden Bima. Dasar para nyata. Wah, syukur bagi sewu seketi jumuruh. Atur uninga bilih menika kula menika Narendra saking Tabla Suket nami kula Prabu Parto Darsana. Dene lari kalih pawestri saha jaler menika anak-anak kula Bimarna kalian Bima Candra. Menapa ta sebabipun kok anak kula menika naminipun mawi Bima karana anggen kula tansah gandrung kayungyut kalian kapribadenipun Raden Werkudara. Dados anggen kula sowan wonten tepining kali Gangga mriki namung badhe nitipaken anak kula kekalih borong anggenipun badhe kula wentrah Raden. Putuku para Pandhawa turem delang para kingkin lir manguswa kang ayon donya ilang memanise uji syukur kunjuk mring Hyang Agung nadyanto wiwit rampunge ontran-ontran ning Wirata sakpatine Prabu Susarma aku noleh nyewa sepi nengen suwung
ora manggihake ana ngendi papan dununge para putu-putuku Pandhawa. Jebul Ripalungguhan iki aku kaya dituntun dening lakuning kodrat bisa pinanggih Pandhawa mapan ana ing tepining Kali Gangga. Kanjeng Hyang Seta sungkem kula katur Kanjeng Hyang. Ya ndak tampa. Sepisan aku matur nuwun kelawan para Pandhawa makili warga agung ing Wirata. Prahara wis sumisih, retu wis padha lunga merga saka kaprawirane Jagal Bilawa ya Werkudara. Kedhi Wrihatmala ya Si Arjuna. Malah ana bab sing saya ndadekake grantesing rasaku nalika Tandha Dwija kang kaya Puntadewa matur marang Kanjeng Rama Matsapati bab ingkang jujur lan saknyatane dianggep ngegasah penggali Rama Prabu Matsapati. Banjur Puntadewa dikepruk paidon nganti tek bathukmu ndlewer getihmu. Aku minangka wakile Kanjeng Rama njaluk ngapura Puntadewa. Duh Kanjeng Hyang, sampun ngantos paduka paring dawuh kados mekaten kedahipun Pandhawa ingkang matur nuwun dumateng tiyang Wirata karana saklebetipun setunggal warsa kinayoman wonten ing negari Wirata satemah boten kadenangan dening telik sandining Kurawa. Ripalungguhan iki ayo ndak kanthi Pandhawa Drupadi munggah ning setinggil Binatarata negara Wirata selak dadi pangantu-antune yangmu Prabu Matsapati. Nyuwun pangapunten dereng saged sakmenika karana jejiban kula menika dereng rampung. Lah banjur ingkang cetha kemawon saksampunipun para Pandhawa sesuci wonten ing tepining Kali Gangga kula badhe nindakaken tapa ngrame. Tapa ngrame iki piye? Menawi wonten tiyang ingkang nandhang sangsaya dening hambek angkara murka, para Pandhawa kedah jumangkah weh pitulungan dumateng tiyang kala wau. Wah, yen pancen kaya mengkono tiwas kebeneran Kyai Semar. Kula. Kowe ngerti to karo Bathara Kala? Nggih, nika langganan kula pripun? Bathara Kala iki teka ning negara Wirata. Bocah Dana Dini Mustika Aji kelawan Mustika Sari Ripalungguhan iki wis direnggut karo Bathara Kala. Yen kowe ora cancut ora tumandang tan wurunga iki mengko bocah iki dadi isi waduke Bathara Kala. Kula mboten kok selak, kula kok mboten suwala niku babar pisan mboten. Ning yen enten perkara napa-napa kok sing kudu jumangkah Semar niku njur sing nom-nom kapan diwene wektu makarti. Ya kudune para Pandhawa niki sing nembe kemawon antuk wahyune katentreman aja mung suka parisuka nentremke rasa ning tentremna rasane wong liya. Prabu Parto Darsana inggih kados pundi Raden? Lan uga anak-anakmu Ripalungguhan iki jer Basuki mawa biya kelakone Panjangka kudu mawa pangorbanan. Anakmu loro Bima Retna Bima Candra tak tampa suwita marang aku yen perlu bakal tak gembleng kadigdayane luwih ning ana syaraté yen bisa nyelametake bocah kedana kedhine kaya tampa pasuwitanmu mangkatole. Kongkon niki wau sinten?
anake Prabu Parto Darasana. Jenenge Retna. Retna sinten? Jongbe. Awut sampean. Bima Retna. Oh iya Bima Retna. Kalih Bima Candra. Kok perintah nglametake bocah Kedana Kedini. Lah sampean ora ngerti, niki wau bocah Kedini Kedana. Nggih ta sinuwun? Oh, ya iso madlani ku. Lha padha karo kutuk marani Sundha, sampean malah dipakake rono iki piye? Ora perlu ngowahi adat. Yen kabeh mung muntir, kabeh mung nyalahke wong liya, ora bakal ana rampunge. Pakaryane dhewe-dhewe yen ngrampungi Kurawa aku jangkah. Yen Bathara Kala wis ana sing gambui dhewe. Yen pancen Semar wegah tumandang wegah Makarti. Lerena angine dadi panakawane Pandhawa. Iso aku sing angkat. Kiri-kiri kang nyolir prabot labang kalagar manguhing mungsuh haminto lawan hangrusru masingona abdo wancine bedhog tengange bocah lanang wedok ngaglah neng tengah dalan sapa tambuh marang aku Raden Bima Candra. Aku Bima Retna kok padha nganggo Bima mergo iki pancen sedulurku. Sing luwih sepuh sapa? Aku sing luwih tuwa, aku luwih muda. Kowe sing duwe tunggal liyane apa ora? Ora duwe. Lah iki Dini Dana pangane kala nek. Kathah pangane Bathara Kala. Mula kowe bangga apa nutup? Bangga tak rampungi nutut tak sirnakake. Ora bakal aku mati sia yen pancen kowe bisa ngalahake gedene Merjaya kelawan Bima Candra. Panganen aku mangan sepisan wareg selawase. Oh, gaglak limpamu tenan.
sepiro kang dadi kaprawiran parandene kemewat kaya ngregen jimat kowe Bima Candra ngalumpruk tanpa daya lebokke kantong karumba sing entuk lawuh telu Retno swargamu ana waduke Bathara Kala. Bathara Kala apa aku lega lila yen pancen kudu ndok pangan ning sawangen to kowe iki lanang aku wadon yen langsung kok pangan ngene apa ora kira-kira malah rugi maknane aku kok panganen ning sadurunge kok pangan kowe ora pengen mangan liyane. Maksudmu piye? Aku ki ngerti karo kahananmu sing kaya mengkono nek senenge ora ukur. Wong wis gedhe brewok kaya ngono. Aku ngerti karo wong brewok ngene iki ya kemecer. Iya ning elekku ora betah melek. Ora pengen kok piye ngicipi marang aku isih suci ra nate disenggol karo wong lanang sapa wae. Aku iki sak jek jumblek ora tau kok seneng karo wong wedok. Sumpah. Lu senengmu karo wong lanang-lanang malah ora ngono. Ngawut kowe ora. Aku ki maremku ya mung mangan. Wong wedok ora seneng. Terus sesawangan endah ya ora seneng. Kahanan sing kepiye wae ora seneng. Sing penting aku ki mangan. Lawu enak utawa ora penting, sing penting segane akeh aku. Kowe tetep tak pangan aja nglimpe, aja ngrayu aku. Kowe arepe golek lenaku to? Ora kok golek lena kepiye to? Aku lahir batin pasrah marang kowe kok lah rasa kakean pangucap. Wong wedok yen seneng tawa kaya ngene adate sing nyingklak malah wis pirang-pirang. Dene tak adahi kantong karumba dhisik.
ngono kuwi aku seneng ya dijambak nih aku seneng. Dijambak aku seneng kok ngono. Lho pados lilin apa pripun ngoten kula mangkate si lilin. Aku ora ngerti, aku ngertiku gur panganan aku. Mbok kowe arep piye wae aku ora dong. Yang penting kowe tak pangan tak cemplungne ana ning kantong karo mbok. Kowe lali apa etok-etok ngelali? Hei, danyangi tanah Jawa, Syekh Subakir. Udu. Aku iki, aku iki piye? Aku iki pamonge para satriya utama. Pamong desa ora mung desa satriya utama hurufku ngarep dhewe ki S Slamet Widodo dudu Semar Badranaya Semar ki panganan apa kowe telaten to jagungan karo iso telaten ngono aku omong ae. Lek ning pondokan omong bareng ning panggung. Kalau kuat to. Wala kek wala ora. Wetengmu luwe. Luwe ya mung banget. Aku ya bocah Sukerto. Kok Sukerto? Takono bapak aku lahirku mbiyen iki kalung celurit. Anu kalung usus, mula aku macak apa wae pantes. Lah kok panganan. Ah, pangan tenan dina. Ayo panganan. Aduh. Anggrek pangan kon dhuwur metu mburi ora. Ya nek ngene iki sawan kok kono kaya Prodomas to aku. Anakmu iku kocluk tenan. Aduh. Oh iso liwat kene karepe piye? Sah papat mau tak jaluk. Lho, papat sapa? Lho, sing kok wadahi kantong karumbo. Tak jaluk. Yen nganti ora kok ulungake, aku melu mlebu ning wadukmu, ususmu tak pedhotane kene. Wo. Sampun tobat bendoro kali sampean lontongmu dhewe kuwi ora. Aku ra sida mangan, rasa mangan ning bandara ya apa-apa larang. Dimpet. Oh, la dalah goro-goro Kyai Semar aku dadi luwe kaya ngene. Aku dadi asam lambung kaya ngene iki. Asam lambung ora perkara mangan, lemu mikir ya kebanteren iki ngono. Ya mikir weteng luwe iki ra iso mikir apa. Wong ndenge wae mengeng tak gongi ping pindho aku. Mbok aku ora melu ndek ora ngerti aku. Ayo mulih. Bocah Sukerto ki panganku lek rung entuk pengruwatan saka dalang sejati. Ora perlu ngrembug dalang sejati. Yen Semar ana wakile dalang sejati.
ning manut dawuhe Bathara Guru sing jenenge bocah Sukerta ki pangane kala. Iya, ning ngerti ora pakemmu sing kaya ngono kuwi ngrugekke wong akeh, gawe rugine wong sing tanpa dosa. Mongko perkara bocah ki dadi Sukerta utawa ora manut kodrating Gusti. Iki mau, Sapa? Aku Bapak Tuna. Ora duwe bapak, Aku duwe dulur kembar lanang kabeh sing aku Bapak Tuna kono Tuna Bapak. Anane siji Tuna Netra. Lah ning ndi wae? Kaya nek rame-rame kae desa ndi? Kae desa Palarja. Neng kono aku tak golek bocah Sukerta. Ora entuk neng kono. Kowe lek nganti kowe ngidekni sikilmu ning Palarja gawe geger gawe gendro ning kono gedene mangan cah Sukerta. Musuhe iki Tuna Bapak. Mulai ning kayangamu. Kayangamu ngendi ta? Wah, ngendi ya? Lah dalah. Ora ngerti mula kowe mulya menro kayangamu ngendi ngono. Sing baku kok nganti kowe ganggu wong Palarja. Oh, aja takon dosa jleput kowe. Oh. Balik rono. Nari Sudarsa Natya Nari panuwun ingkang tanpa upami dhumateng Kyai Semar kula ngaturaken panuwun awit pangayomanipun Kyai Semar ngaturaken panuwun Kyai ngaturaken panuwun Kyai sik ki loro ngarep iki sapa asmane pundi nggih kula pun Bima Retna kula Bima Candra terus mburi iki lanang Bima Kuncara senes ngawut ya kula Mustika Aji oh Mustika Aji Setiaji wah ditambahi ngoten niku sing wedok ayu iki sapa iki? Kula pun Mustika Sari. Ngidam Sari. Mustika Sari. Ya maklum iku kuping tuwek ngono kuwi. Iki Kakang Adi, ya aku sing gedhe. Iki ya Kakang Adi. Nggih. Sing tuwek. Wes. Iki entuk orang setel ta. Sing jarene arepe ngrabi adike sapa? Ngacung. Sing ngacung sing pundi? Ya tanganmu iki lho. Seneng karo iki Sari. Nggih. Nganti saiki ya seneng. Nggih. Saiki njajal le nyawang tenanan. Sari karo Retna ketoke yen disawang tenan ayu ndi? Ayu Retna. Nah, syukur. Lek ngono pancen ngene pindah, tancepane dipindah. Nah, ngene. Nah, kuwi. Sange Mas, sampe nyawang kae. Piye? Ayu to? Nggih. Kados sinden kula. Sapa? Trihastuti Retnawati. Lah kuwi mutiarane para waranggotra. Jejer kono jejer. Nah, jejer. Kono. Nggih. Siap ya. Jiro lu. Bar iki tak upload ning IG. Nggih, Jiro lu. Tak unggahe ning Google Map. Iki wis ketemu jodoh antarane Mustika Aji tak jodohake kelawan Bima Retna.
ewadene Bima Candra tak jodhokake karo Mustika Sari sah dadi bojo atut runtut reruntungan nganti kaken-kaken minen-minen. Samu barang sing mbok tindakake yektine bisa ngudari marang reruwet iki. Kok yo iso-isane Kiai Semar duwe pikiran sing cemerlang kaya mengkono. Lah pripun kula niki wong tuwa lho, wong tuwa. Monggo aku dhewe bingung njur piye yen padha kaya ngene kahanane. Jebul sono rong setel ki anggere bebojoan. Nggih kudu ngoten niku. Endi mau sing jenenge Bima Retna? Kula Bima Candra inggih kula Ida Suwita karo wong Jodipati inggih saestu yen pancen kaya ngono tak tampa pasuwitanmu kowe tak dadekke paguyuban Bima Laras. Napa niku campur sari napa Bima Laras ngono kuwi pokoke. Pripun sakniki kakangmu sampun nampa wahgune katentreman ingkang saged malimbar dumateng para kadang lan ugi nyrambahi tentreming sedaya para warga ageng ingkang lenggah wonten ing Palareja Babatan Panaraga. Anane mung ayom ayem jenjem permanem. Dene kula Semar ingkang ngayahi wajib ngurmasi kathah ing reh kalepatanipun mila nyuwun gunung samudra pangaksami. Sak bejo bejane sing lali sih bejo sing eling lan waspada minangka tandha syukur areng joget sawetara mangsa bareng Den.